Ana wong iku jimak bojone ning wulan Ramadan, rino. Napa? Rino. Hukumnya piye? Jimak bojo ning Ramadan hukumnya batal ora? Batal. Pinter, senada pinter separuh lah. Kemudian jimak bojo ning wulan Ramadan itu hukumannya berat. Yaitu kafarohnya selain qadha harus merdekakan budak atau puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau ndak memberi makan orang 60 orang miskin, satu miskin untuk orang satu mud. Pokoknya berat hukumannya. Disebut tidak kubro. Rungono. Lalu menurut Imam Syafi'i, pelanggaran dengan sanksi seberat itu adalah hanya untuk jima. Sehingga kalau kamu batal lewat makan, ya tidak kena hukuman seberat itu karena makan tidak jima, jima ya tidak makan. Cara cangkem elek wis suwe bah nanti jima ra makan, makan ra jima. Cara cangkem elek ya. Mergo jima dianggap terlalu seru, meskipun halal dianggap seru. Cek kurang ajar ya poso-poso batal demi jima bojone. Ya tentu ini contoh bojo ayu, bojo elek wis ora kepikiran. Ya coba bayangno mosok lho Gus, ngempet sedina ra kowe bojomu elek dadi ra bayangno. Kowe iku aja bayangno ambek awakmu to. Iki bayangno iku wong Arab mangane daging, ke mangane mendoan. Mendoan tempe apa meneh? Apa sing tahu apa bacem iku? Tahu susur terus apa? Jadah terong yo mesti. Subhanallah. Ora iso dikiasno. Wis mangane mendoan bojone elek ya ora ngarah kecelakaan ngono. Iku bayangno wong Arab mangane daging bojone ayu. Wis sak Mustofa khusuk lah cara wong Arab sing ayu bangir ngono. Wis ora iso ngempet tak jamin. Posisi gelem halal. Jadi kok coba yang awakmu dhewe sing mangane napa? Mendoan tahu susur jadah. Iku ora sereten nek sak apik. Kula pertama mangan jadah aku kaget. Kula niku kan rada kiai lah. Rada kiai ku nak mangan niku golek sing gampang. Bar jadah tak pangan kelet kabeh bingung. Suwe-suwe ning Jogja kulino, kenapa dhisik ora kulino mangan yang seperti itu. Suwe-suwe saiki kulino. Alhamdulillah ora tau keleleden. Pertama keleleden. Aneh cara daerah kula kan napa? Aneh. Pomene jenenge jadah kok elek. Ya ora maknane jadah. Jenenge tok sing elek, rasane enak. Maksudnya jadah ketan sing enak ora mbok terusno. Urus musa zaman hoax ini bahaya nek gak diterangno detail. Rumakno tenan iki tak latih alim ya, mergo ilmu barokah. Kula nu untuk barokah ulama-ulama sing mun kabundut maupun sing ijek sugeng. Kemana? Sehingga dari Imam Syafi'i ya jima itu tidak makan, makan itu tidak jima. Oke, kita setuju. Karena jima itu dianggap terlalu serem. Napa? Ya serem tuh misalnya ngene, kowe mertamu gone rugen, terus mangan segone kan normal, terus pamit. Kan nyelek kamar aku jima bojoku. Kurang ajar to, tamu ngene kurang ajar to. Ya kurang ajar. Tapi cara pikiran Imam Malik, ini mazhab Maliki. Kenapa hukumannya seberat itu? Kenapa hukumannya seberat itu? Karena hadku hurmati Ramadan min ghairi udrin syar'iyyin. Melecehkan Ramadan, tidak menghormati harkat Ramadan dengan tanpa uzur yang syar'i. Sehingga kalau kamu makan mie atau makan sate atau makan jadah tanpa uzur syar'i, tanpa sakit, maka hukumannya sama. Karena dianggap melecehkan Ramadan tanpa uzur syar'i. Imam Malik cara berpikir, memangnya jimak bojo statusnya haram kan tidak zina. Jimak bojo status halal apa haram? Halal, bedanya apa dengan makan? Kejimak lebih mangan bedanya apa dalam hukum halalnya? Sama kan? Kenapa hukumannya berat padahal jimak itu halal? Karena hakku hurmati Ramadan min ghairi udhrin syar'iyyin, merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syarak sehingga dihukum seberat itu. Kalau gitu tidak harus jimak, makan ya sama, rokokan ya sama, apa saja sama. Paham ya? Ya sudah seperti itu, namanya al-hikin nazir bin nazir wal asbah bil asbah. Maka menjadi lazim dalam hukum fikih ketika sesuatu disebut itu mewakili yang lain, yang semakna, itu disebut kias. Saiki wong malah nggergakno sunah Nabi keliru. Sunahnya mana? Sunah mbahmu. Zaman Nabi Sugeng wis ana kias. Justru Nabi menyuruh kita pakai kias karena sunnah itu tidak cukup. Kenapa tidak cukup? Karena Nabi yang pernah dilakukan Nabi tentu jumlahnya terbatas. Batas. Mau tidak mau dalam hukum terkini kita pakai qiyas. Nah, saya sithik-sithik ora oleh qiyas, kudu sunnah. Maka untuk melawan seperti itu sih kudu cangkem elek gremel gremel. Tapi cangkem elek kan rapi, ulama kok cangkem elek. Malah tak wakil lo kowe sing wis pantes cangkem elek. Kalau di murid cangkem elek kan, ya kok kowe ngono maksudnya ditakoki. Gimana hukumnya salaman setelah sholat? Oh, enggak ada tuntunannya, bid'ah. Dari sing sitok, kubu sebelah mau corone. Dari sing sing santriku ya rada kurang ajar kok kowe ini. Dari santriku, ya ndak usah dihukumi bid'ah, biasa saja. Mana ada di fikih hukum biasa saja? Ya pokoknya biasa saja. Alasannya apa? Kamu setelah sholat ke kamar mandi boleh enggak? Boleh. Kamu setelah sholat kencing boleh enggak? Boleh. Ke kamar mandi kencing boleh. Lalu nyalakan HP boleh. Nah, kenapa kalau salaman enggak boleh? Bedanya apa dengan nyalakan HP? Waduh, cangkem elek. Iya, cerita cangkem elek. Maksudnya itu akhirnya satu-satu. Satu-satu yo satu-satu. Lah, kula sebagai dikecelok wong alim do takok aku, dua-duanya takok. Cara jenengan sepundi? Padha nganggure ya ngene. Lah, kok saged, Gus? Ning dinggon argumentasi hukum kok ketemu Pangeran debat, ben Pangeran sing mutusno. Karena ini ku sepodo lucune. Podo lucune lha wong padha nganggure debat ngono lah apa? Nek kowe wong parek Pangeran, bar salat ben nguyuh ya nguyuh, timbang nguyuh ning masjid. Sing kepengen salaman nggih monggo salaman. Ora mbek wong ayu mbek Rugen Mustofa ora ape sahabat nang padha. Ya monggo. Sapi jagungan nggih monggo, wis biasa wae. Sementing nak bar salat bar salam wis aja salat meneh, engko salat dia. Jadi dulu Nabi malah nak bar salat mesti omong-omongan. Mergo kesunatane memisah salat fardu dan salat sunat. Maka lakukan sesuatu. Di antaranya merubah tempat duduk atau ngendikan. Jadi dulu itu nggak terikat. Nah, iya, ngono iku jenenge kias. Kalau kamu bar salat, boleh nggak kamu setelah salat nyalakan HP? Ya boleh. Boleh nggak setelah salat nge-SMS orang? Ya boleh. Kok nggak dihukumi bid'ah? Kenapa salaman tok yang tersangka? Nah, itu kias. Tapi kalau terus mendingin berhubung sama-sama nggak ada dalilnya, milih yang nggak salaman. Tepaan pinggirnya kira cocok. Ya, tapi ada ngono jujur. Yang ini enak cocok salaman, ora cocok ora usah. Malah angel meneh kan hukum ngono kan. Tapi susahnya apa sih kita tidak ngomong seperti itu? Sing salaman yo keben, ini alam demokrasi. Sing salaman yo keben, ya biasa wae. Wong bar salat itu perintah Pangeran, eling Pangeran. Ya sudah. Ono sing eling Pangeran lewat salaman, ketemu wong mukmin. Ono sing carane eling Pangeran nduwi terus ngaco tasbih. Ono sing nganggo tasbih bid'ah, nganggo drijine. Ya monggo, sementing aja misoi wong. Susah ya apa sih, waras sithik maksudnya ilmiah sithik. Nah, sekarang saya tak bedheki, saiki mazhab Maliki apa Hambali, apa Syafi'i? Mau lho bedhekan mau lho. Maka terus diputuskan kalau nggak ada sunnah Rasul maka alhiqin nadhir bin nadhir, hukum sing mirip-mirip. Sekarang begini misalnya contohnya. Saya berkali-kali cerita, ini anekdot tapi nyata. Ada seorang alumni penggaweane nabok ibu Juni. Nabok itu kan dengan tangan. Nabok dalam bahasa Jawa dengan tangan kan. Bareng dia ini dilapuri, kan hen jogeman nabok ibu bojomu. Gang 2 wulan bojone Ruhin lapor aku, "Gus, sakniki mboten naboki, nyaduki." Bareng Ruhin tak coba, "Hen, kok sik nyaduki piye?" Jare sing haram naboki, Gus. Sakniki tak leh nyaduki. Terus aku mending ngene, "Ya aja nyaduki." Gang 2 wulan bojone lapor, sakniki ngidoni. Hanya karena terjebak tekstual, apa? Tekstual. Berhubung naboi tidak nyadui, kalau naboi haram, nyadui ra mesti haram, itu terjebak apa? Tekstual. Coba kalau dia waras sedikit, makna haram naboi itu menyakiti. Saya ulang lagi, makna haram naboi itu maka nyadui juga sama, ngidoni juga sama, ngember nganti utang-utang tonggo yo sama, karena itu sakit loh perempuan utang-utang itu. Kowe milih di cerdas ngono, terus takoki sunnah Rasulnya mana? Bar saya. Ya malah nak Pangeran ngendikan ning wong tua mau fala taqul lahuma uffin. Jangan katakan hus, terus dia mending jancuk bapak. Loh, kok muni jancuk? Kan tidak uffin. Waras ora wong sing muni ngono? Kowe sing muni ora lho. Maka sebetulnya zaman Nabi itu sudah ngendikan alhiqin nadhir. Nadir. Sehingga kalau orang tua haram dikatakan hus, maknanya haram disakiti. Yang maknanya sejenis maka sama. Jadi mulai dulu kias itu ada. Meskipun ya tentu jangan kebablasan. Meskipun yang tanpa ilmu itu kias yang kebablasan. Maka ini penting sekali ngaji. Nah, para delegasinya Rasulullah dulu dibekali gitu. Sayyidina Ali ditanya, terus kaidahnya yassiru wala tu'assiru basyiru wala tunaffiru. Bikin mudah, bikin ceria, jangan bikin susah. Bikin gembira, jangan bikin susah. Mulane kula ngaji seneng guyon. Perkara ini kowe wis sumpek ning omah, rai-raimu wis rai sumpek. Lah wis sumpek ning nggon ngaji, disumpekno pisan. Kan sumpek dobel. Stres malah ngel-ngel wong. Jadi tidak guyon naik ben rileks, lali utang sejenak, no? Mereka nak dawe Nabi jelas basiru, beri berita gembira. Ya, soalnya teko ngaji ra paham lah swarga, wis pokoke kei berita gembira. Tenan apa ora sok mben kok. Cocokane sok mben. Ya agak-agak tenan, aku ikhlas ya tenan. Mulane cara kiai-kiai kuno nak ngakali. Yo kowe ngaji mbek aku mesti swarga, asal ikhlas. Ana tambahane ana asal ikhlas wae. Jadi saya ulang lagi ya, kias itu nggak bisa dihindari karena yang dialami Nabi itu hanya jumlahnya terbatas. Lalu sahabat tahu ini hukum ini ikut partai ini partai ini. Tahu karena al-hikin nazir bin nazir wal albah bil asbah. Nah, ini Imam Suyuti ngarang kitab al-asbah wan nazair. Jadi cari mirip-miripnya. Misalnya gini, tak beri contoh. Aku sholat gini ya, Allahu Akbar. Kemudian ada setengah upo, bukan sampai satu, setitik, cilik terus kelek. Itu kecelok makan apa kecelok keuntal? Loh, cilik kelek. Kecelok makan apa kecelok keuntal? Keuntal. Maka potensi tidak batal itu tinggi. Tapi nak upo sitok ning tangan mbok jupuk. Wis salat maksudnya, terus mbok lebokno, iku keuntal apa mangan? Mangan. Jadi akhirnya kita bedakan mana yang amdan, mana yang sahwan. Sehingga yang amdan meskipun kecil, hukumnya makan. Kalau makan berarti membatalkan sholat. Tapi ning bab tamu, sholat tuh batal dengan makan. Tapi ning bab tamu, dong tamune kekno mangan, tamune kasih makan. Terus mbok kei upo sitok. Ini di bab sholat sudah makan namanya. Paham ya? Neng bab sholat, sing diarani mangan batal lu sak upo apa kudu sak piring? Sak upo. Nah ning bab nyugoi tamu, sak piring apa sak upo? Sak piring. Sama-sama istilahnya makan, tapi orang akan tahu konteksnya. Makanya dibutuhkan kontekstualis muqtadul hal, bukan sedar tekstual. Nah sekarang orang malah mau didorong supaya terlalu tekstual, ya tidak bisa. Apa ngajak goblok bareng apa? Lah nak nuruti bid'ah kowe ngaji bid'ah, mana ada Nabi wa tafsir Jalalain. Wong Jalalain ora ngono. HP Nabi ora tau nganggo HP. Pemene WA-an tambah ora tau. Partai, zaman Nabi apa ono partai ngene iki. Sesuk tak takoki, lha kowe salat kok ning Indonesia, Nabi ora tau lho salat ning Indonesia. Malah panjang kan kalau diterus-teruskan. Maka kita hanya ngambil Nabi ku sholat, sholat itu sujud ning Allah Subhanahu. Maka yang penting itu sujud. Nabi ketika sujud itu baduke sak ngisore aliyah, sak ngisore bokong. Maka syarat saya sujud itu dari ulama-ulama bokonge kudu sak dhuwure baduk. Oke. Tapi tentu itu contoh kondisi normal. Lah saiki misalnya ana wong sujud delalah nggone ndas iku tingkat. Tetep sah ta ora? Kaya sujud ning gone daerah-daerah sing kaya ning Arab lho, nek saya haji ku sujud ning bokong lho. Ya sudah, jenenge darurat itu tidak kondisi normal, selalu istisna dalam keadaan darurat. Makanya ketika Imam Ghazali saya masih ingat betul. Umumatus syar'i makhsusatun bima naqalahu ulama uddin. Wapal lho. Nek ben darani wong alim, utawa ya alim tenan, utawa ibu-ibu pokoke penting ngapal lho. Ya umumatus syar'i makhsusatun bima naqalahu ulama uddin. Atau bimana qalaha ulama uddin samin. Sesuatu yang umum dalam redaksi syariat pasti ada istisna. Yang ulama itu tahu, istisna itu pengecualian. Misalnya begini, saya ngomong gini, nyekel bojone wong haram to ora? Jawab ya. Jawab kan? Nyekel bojone wong haram to ora? Haram mutlak apa ana pengecualian? Haram mutlak. Pemenang ayu kan tambah haram. Elek haram. Tapi tetap meskipun itu tidak diungkapkan ulama, semua ulama ngendikan nyekel bojone wong haram, haram besar. Ya selain haram rawan dibacok nak bojone Madura. Ya haram plus rawan dibacok. Tapi misalnya terus berdasar pegangan itu, sono bocah ayu kelintir ning selokan. Terus mbok baro, kok mbok barokin haram Gus. Ya mati lah dul dul. Meskipun tanpa istisna orang tahu dalam konteks seperti itu pasti istisna. Paham ya? Ad-darurat tubihul, maka harus kamu selamatkan. Lah anak wis selamat kok ijek mbok cekeli. Iku mulai batas jenenge. Meskipun takbirnya tadi haram memegang perempuan, haram melihat perempuan. Ada aturannya. Maka ulama kemudian membuat beberapa pengecualian. Haram melihat perempuan kecuali untuk kesaksian, untuk mulang, untuk mergawe. Untuk mergawe kaya wong soleh lah nak haji gelem ra gelem ndelok pramugari. Kan gak ono pramugari kok Mustafa jenggoten-jenggoten. Kepengen wong Melayu ta piye? Gelem ra gelem kan delok pramugari, tapi ya sekadar muamalat. Nah saya gitu orang cah nom nakal. Gus kula ndelok cah wedok tapi muamalah ngopi. Waduh iku perkara. Sing muamalah ngopi ngene lho, ana kiai soleh lunga mara Jakarta, kepengin ngopi terus mandek, kebetulan bakule ayu, lha iku halal. Mergo niate ngopi kebetulan bakule ayu. Nak kowe kan mbok bidhe mana bakul sing ayu. Terus mbok parani, lha iku beda. Ya, dadi beda wae. Nak kepengin halal yo. Kowe iku mara Jakarta yo. Gak pilih-pilih terus ngantuk ngopi, kebetulan bakule ayu. Terus ngopi sak kadare umume wong ngopi 10 menit ya tetep 10. Lha iku insyaallah halal. Tapi nek kowe bidik sekian titik, terus kamu menentukan arah ngopi di mana. Iku masuk muamalah ya tetep ya mbok terusno dhewe. Ya jelas iku beda. Karena tadi umumatus syar'i maksusatun bima naqalahu ulama'uddin. Jadi meskipun takbir itu umum, misalnya gini. Misalnya ini contoh gampang. Siapa saja yang membunuh orang mukmin maka dia masuk neraka selama-lamanya. Bunuh orang mukmin. Redaksinya wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajazahu jahannamu khalidan fiha. Lalu ada eksekutor kisos. Saya ulang lagi, eksekutor kisos. Misalnya Ruhin bunuh Mustafa yang amdan. Kan kena hukum kisos. Kemudian eksekutor ini bunuh Ruhin. Ini masuk ayat itu enggak? Enggak kan, karena dia bunuhnya karena tugas. Padahal ayatnya tadi siapa aja yang membunuh orang mukmin, padahal eksekutor juga bunuh orang. Tapi kan nggak bisa masuk itu, paham ya? Terus ada lagi contohnya, kita alat fikih, ben pinter, ya ben pinter. Atau ibu-ibu pinter, gak apa-apa. Mantas sabab komen bahwa minggu, ibu-ibu pinter, insya Allah ditulis pangeran ya pinter, wong pangeran itu gampangan, pangeran itu ora partai politik, husnudonan gampang pangeran. Jadi ana wong ibu-ibu soleh ya ditulis. Bukan karena Allah nggak tahu, piro-piro sing diebo-ebo wong soleh. Nah sing diebo katokan cekak nirung barat malah repot ngono, paham ya? Misalnya ana wong ralim kok serbanan ke protes, ora apa-apa. Nang ibu wong barat katokan tok malah repot. Wis ngono ae makome sik ngono mawon. Contohnya jupuk barange wong tanpa pamit haram ta ora? Haram. Wis yakin? Saiki ana buajar gedhi terus sing iso nyelametno iku debok pohon pisang tanggamu. Terus kowe haram nek gak pamit. Mbok golek wonge ora ono banjir-banjir. Ki sedeng mati. Iku wajib ngetok tanpa pamit. Sing duwe wajib ngekeki izin. Suatu saat konangan iku. Nah nek nuruti fikih ya kudu izin. Nah, tapi hukum ini iki maksusoh ditertentukan dalam kondisi normal. Nak kondisi ra normal langsung kowe ngetok wit mau terus mbok go ngelangi, iku halal tanpa izin. Nah kecuali ngene butuh sitok mumpung untuk izin ngetok 5. Sing 5 ben sing duwe kuwapok. Yo kurang ajar lah dul dul. Maka kemudian ulama menyusulkan kaidah ad-darurat tubihul mahdzur. Dalam keadaan tertentu ini boleh. Nah artinya gini, nggak bisa sidik-sidik sunnah Rasul ora bisa karena yang pernah dilakukan Nabi jumlahnya terbatas. Maka al-hikin nazir bin nazir, yang mirip-mirip ini disamakan mirip-mirip ini, yang mirip-mirip ini disamakan mirip. Makanya Nah, kemudian ada hal-hal yang kita tidak pernah tahu persisnya. Kayak kasus tadi, orang jima istrinya di Ramadan. Cara pikiran Imam Malik, illatul hukmi adalah hatku hurmati Ramadan biwiri uzrin syar'iyyin. Maka makan sama minum. Cara pikiran Imam Syafi'i ya ndak, kalau jima ya jima saja, jangan yang lain. Kesetuju ndi? Ono pikiran rodok beling, pikirannya wong Hanafi. Khilah ya, khilah itu rodok beling. Rodok beling ini, misalnya kayak poso-poso kok lesu banget. Mokak wedi kena hukuman niku. Tapi kowe Hanafi ta Syafi'i ya ngaco. Apa ya ora Syafi'i ora Hanafi, padha ora paham ya kok. Hanafi apa Syafi'i? Syafi'i. Syafi'i apa Hanafi? Kan biasanya anak cilik milih sing mburi. Ayo Syafi'i ta Hanafi? Hanafi ta Syafi'i? Bulan bali ini cek Syafi'i ya, luar biasa. Nah cara orang Hanafi ngene, kowe nek lesu banget kan. Kowe mokak langsung wedi apa? Kena sanksi berat. Cara Imam Hanafi, khilae ke lunga. Jadi lesu tak iki awas kena beling. Langsung dia paham berarti beling kabeh sing ngajar. Allah masuk, terus eling, wah tuan Gus Bahan. Kan aduh, nak delok penyanyi dangdut kan gak untuk rukhsah. Karena rukhsahnya syarak hanya untuk taat. Jadi nak niatem delok dangdutan kan gak untuk rukhsah. Wah, lesu banget. Cara ngene kan, wah sowan Gus Bahan. Karena sowan kiai kan ibadah. Nah, ketika kowe niat sowan iku wis musafir. Musafir wis ning giwangan ngopi. Ya wis. Iku khilah yo. Tapi kok ya pangeran tetep pirsa. Iku kabare ngene Mas, kabare. Sampeyan ampun rokok dilebokno tong. Terus sampai malaikat ditendang. Tong protes. Lah kula mboten ate dosa kok mlebu neraka. Gak nglebokno tong. Jadi engko adu khilah-khilan mbek malaikat. Jadi nak sing ra khilah ya tapi ya masuk akal dari Abu Hanifah wis ngene ae nak kepeksane kepeksa ke lesu. Kan sebetulnya syariat itu gampang, nak lesu banget sampai membahayakan fisik. Gak perlu ngolah kan kamu statusnya famangkana minkum maridon awala safar dengan vonis medis bahwa kalau kamu tidak makan pingsan misalnya cukup sudah boleh buka. Paham ya? Syariat itu luas. Makanya saya ulang-ulang lagi, umumatus syar'i maksusatun bima naqalahu ulama uddin. Meskipun nas itu umum, ulama tahu catatan-catatannya, aturan-aturan. Jelas ya? Jadi saya mohon sekali, makanya anak kitab namanya Al-Asbah wan Nadzair. Jadi misalnya Nabi melakukan sesuatu, kita cari mirip-miripnya. Jadi misalnya Nabi kirim utusan ke Yaman, berarti Nabi di sentral dakwah, kemudian kirim delegasi ke kampung-kampung tertinggal. Nah kamu jangan harus Yaman. Misalnya di sini bisa Sragen, Boyolali, Jogja, Rembang, apa saja. Tidak harus Yaman. Jadi ngambil sunnahnya bukan Yaman. Aku saiki kok misalnya wong Indonesia kirim utusan ning Yaman, yo kalah alim le dul. Ning kono ana Sayyid Umar Hafid ana wong alim-alim, tapi mbok kirimi utusan. Jare niru Nabi dulu ya dakwahe kirim utusan ning Yaman. Mbahmu ngono, ngarwan Yaman saiki malah gudange ulama. Sayyid Abdul Haddad wong Yaman, Sayyid Umar Hafid wong apa mbok dakwahi kiai pesolatan. Apa mbok ulang primbon. Lah nek nuruti sunah Rasul zaman iku tugasnya ning ndi? Sembrono. Maksudnya Yaman zaman iku maknane nyuwun sewu daerah tertinggal zaman Nabi. Lah saiki wis dari pusat Islam. Jadi saiki Yamane digenti koyok moro dakwah ning daerah tertinggal. Ora kok Yaman sing saiki. Lha iku jenenge Al-Hikin Nazir bin Nazir. Kanjeng Nabi dikandani pangeran, ngene lho mat, kena dadi nabi, kowe ning Mekah atau ning Madinah, tapi ada delegasi di beberapa daerah niru peristiwa Nabi Isa. Iku jenenge wadrib lahum matalan ashabal qaryah. Paham ya? Paham ya, soalnya yasinan sampai paham. Seneng aku di murid pinter-pinter seneng. Muni paham. Nyenengno guru iku ibadah. Tapi nak kira apa muni paham bodho niku dosa. Jadi ganjarane sitok nyenengno guru, dosane sitok bodhoni. Tapi tetep berarti ke ganjaran iku ditulis 10. Elek ditulis sitok, berarti bati 9. Ya kan al hasanatu bi asri amsalia, berarti piro? 10. Bodhoni ditulis sitok, berarti cek piro? 9, cek bati lah, cek bati. Niku hadis lho, kanggo oleh bantah. Ya, pokoke anggar manja bil hasanati falahu asyru amsalia wa man jaa bi sayyiati fala yujza. Illa mislah iku Qur'ane ngoten, hadisnya jelas. Nah, apik ditulis pinten? 10. Iku wae 10 minimal kan. Nak tepaan malam apik banget ila sab'imi'ati dhi'fin ila adh'afin katsira, dilipatkan 700 sampai ila adh'afin apa? Katsira. Mun kula terusno. A'attakhidhu ana ta ngalap sapa ingsun. Bil hamzataini tetep lam loro minhu ma taqaddam. Maksudnya iso tashil iso tahqiq. Fi a'angdzartahum a'angdzartahum wa ta attakhidhu istifham bi makna nafi kan maknane nafi. Min dunihi saking liyane Allah. Ai ghairihi tegese liyane Allah. Aku ngalap alihatan. Mosok aku iku mbok kongkon ngangkat alihatan ing pangeran. Asnaman tegese pira-pira pangeran. Sing iyurid nilamun ngersakno ning ingsun sapa Ar-Rahmanu Allah sing Rahman bidurin kelawan bahaya la tuhni mongko ora nyemugeno aning sang ingsun apa syafaatum syafaate asnaf. Masa saya disuruh menyembah berhala yang kalau Allah murka sama saya berhala itu tidak bisa berbuat apa-apa karena memang tidak bisa apa-apa. Padha-padha nyembah ya zat yang bisa melakukan apa saja yaitu namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Allati kang za'amtumuha kang nyangka sira kabeh ing aliyah mbok sangka sian yang manfaat. Padahal gak ono manfaate sama sekali berhala-berhala iku wala yungkidun lan ora iso nyelametno sapa para berhala ning ingsun. Utawa wala yungkidun sifatu aliyah disifati lafat aliyah. Ini sak temene ingsun idzan nalikane nyembah berhala. In abattu tegese lamun nyembah ingsun ghaira wa ing liyane Allah. Iku lafi dolalin iku ing dalam kesesatan mubinin kang jelas bayinin tegese jelas. Kalau saya menyembah selain Allah pasti sesat. Karuan wong nyembah liyane Allah mesti sesat. Ini saat temen ingsun iki dawuh Habib An-Najjar. Ini saat temen ingsun amantu iman sapa ingsun bi rabbikum lan pangeran sira kabeh. Fasma'u mongko ngrungokno sira kabeh ning ingsun. Ini bukti ya bahwa kebenaran harus dimaklumatkan ya. Jadi kebenaran harus apa dimaklumatkan karena ketika Habib An-Najjar sudah benar, saya iman kepada Allah. Allah adalah yang Tuhan hakiki. Fasma'un, dengarkan ini. Karena semua kebenaran harus disampaikan. Jadi nggak boleh kebenaran dirasakan diri sendiri. Ya, makanya kalau iso maca Jalalain ya tak sampaikan lewat ngaji seperti ini karena menyimpan ilmu itu dosa. Sampean tinggal menerima gak paham buang kune bareng ngrungokno ora paham. Paham ya? Alhamdulillah. Mengko kula tak matur pangeran Gusti mun do paham alhamdulillah. Ini satu meneh ingsun amantu iman ingsun bi rabbikum lan pangeran sira kabeh fasma'u mongko ngrungokno sira kabeh ingsun. Ya seperti ini. Ayat ini kan tentang orang Antokia, tapi kita bisa meniru bahwa kebenaran harus disampaikan meskipun di depan orang yang kadang belum menerima. Nah, ini kaum ini kan belum menerima. Nggih mboten. Toh tetap disampaikan. Oh, kalau gitu kebenaran harus disampaikan meskipun pada kelompok yang kadang tidak menerima. Enggak apa-apa. Keputusan apapun pasti ada kelompok yang tidak menerima. Iku wis kunane ku mulane biasa wae, ora usah serius wong donya. Mesti ada yang menerima, ada yang tidak terima. Ya biasa wae. Ana sing darani kowe bodho, sing darani pinter, sing nganggep pinter anggep ae bener, sing darani bodho kok. Ngono gampang kan. Utawa kowe nak tawaduk sing darani goblok iku bener, sing darani kok pinter. Ya milih ndi? Wis das wong nganggur, mikir ngono iku wong nganggur. Mestine wong iku pikirane namung setunggal diridani Allah napa mbah. Mulane latih, urip nang donya umuk sitok kan golek ridane Allah sepurane iku wae sing mbok pikir. Lah opo kowe mikir liya-liyane? Ruwet. Pikir niku mawon. Misale kula ngaji nak pikir entuk ridane Allah ta ora usah mikir santri rohae guru. Itu rohae cok ora entuk ridane Allah selesai napa? Kok repot ning donya repot. Sing di donya pangeran kok mikir ridane manusa pusing. Mikir ridane napa? Pangeran waridho ka matlubi napa? Waridho ka matlubi. Nah, soale melane dongane ulama-ulama dhisik lakal hamdu idza radita walakal hamdu ba'dar ridho walakal hamdu hatta tardo. Ini diwolak-walik ki sami mawon manane ya Allah kula suwun jenengan ridho teng kula segala puji bagi engkau hatta tardo sampai jenengan ridho teng kula walakal hamdu ba'dar ridho walakal hamdu hatta tardo. Pokoke iki ngoten orientasine ulama riyen. Makanya dawuh Sidina Umar, dawuh ulama-ulama wong sing kepengin ora mati suul khotimah kon maca napa tiap pagi napa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyu wa rasulah. Jadi setiap hari kita memperbarui perjanjian, ya Allah saya sudah puas engkau sebagai Tuhan. Saya puas sepuas-puasnya bahwa engkau yang sebagai Tuhan. Kalau yang jadi Tuhan tidak selain engkau, wah kacau dunia. Sehingga orang itu terbiasa ridho be Allah. Untuk rezeki ini ya senang, ditakdir sujud ya senang. Sehingga kita ketika sujud itu luar biasa. Karena itu kenangan terbaik kita di akhirat. Rumangsamu kenangan terbaik di akhirat itu jadi pengamat. Sebenarnya di syutingnya akhirat itu omong terus. Kowe takoki Pangeran, kenapa kene dunya omong terus padahal dunya sing ngatur aku, gak iso jawab. Tapi nek kowe disoting Pangeran zaman ning dunya sujud. Wah, keren, apa? Keren. Mergo kenapa kowe sujud terang arah Pangeran takok ngono? Mergo adone manusa ini napa? Sujud. Maka kenangan terbaik kita di dunia adalah apa? Sujud. Makanya Rasulullah kalau muji sujud sampai ngendikan hatta takuna sajdatu khairan minad dunya wa ma fiha. Pada akhirnya nanti kamu ngakui bahwa satu sujud lebih baik ketimbang dunia dan karena itu identitas kita, status kita. Sujud adalah identitas kita, status kita. Makanya kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah apa? Sujud. Ya sudah itu saja. Yang lain-lain itu variasi. Bahkan kita cari makan supaya kuat sujud. Boleh konco ngaji semakin yang sujud sama Allah banyak. Mulane apa sujud ma'as sajidin. Kita cari komunitas yang sama-sama sujud.